Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para siswa, sugeng pepanggihan malih ing pasinon basa Jawa. Pripun kahananipun? Mugi-mugi para siswa pinaringan kasarasan, keselamatan, lan dihaduake saka maneka warna budaya, mligine saka sumebering virus corona. Para siswa, ing pasinon dina iki, Bu Andri badhe ngandharake babagan unggah-ungguh basa. Nah, ayo para siswa, semaken video iki kanthi permati supaya para siswa mangerteni apa to bedane basa ngoko lan basa krama. Para siswa, tujuan ing pasinon dina iki yaiku setunggal, para siswa mangerteni bedane basa ngoko kaliyan basa krama. Nomor kalih, para siswa mangerteni tataran basa yaiku basa ngoko, krama lugu, lan krama alus utawa krama inggil. Sampun siap nggih para siswa? Sakniki, apa to sing diarani unggah-ungguh basa? Unggah-ungguh basa yaiku adat sopan santun, tata krama, tata susila, nggunakake basa Jawa. Unggah-ungguh basa dibagi dadi loro, yaiku setunggal basa ngoko, nomor kalih basa krama. Basa ngoko kapérang malih dados kalih, setunggal basa ngoko lugu, nomor kalih basa ngoko alus. Nah, basa krama ugi, basa krama dibagi dados kalih, setunggal basa krama lugu, nomor kalih basa krama alus. Para siswa, saderenge Bu Andri ngandharake basa ngoko lugu, basa ngoko alus, basa krama lugu lan basa krama alus, para siswa kudu mangerteni wonten sing diarani tataran basa. Tataran basa niku tingkatan basa dibagi dados 3. Nomor setunggal basa ngoko, nomor kalih basa krama, nomor 3 basa krama alus. Nah, para siswa, sakniki wacanen tampil ing layar nggih. Tuladhane wonten basa ngoko lunga, krama lugune kesah, krama alus utawa krama inggile tindak. Ngoko nomor kalih tuku, krama lugune tumbas, lan krama alus utawa krama inggile mundhut. Lan sakteruse. Nah, para siswa, sakniki Bu Andri badhe ngandharake unggah-ungguh basa ingkang nomor setunggal yaiku basa ngoko lugu. Ngoko lugu yaiku kabeh tembung nganggo basa ngoko, ora kecampuran krama. Sakniki panganggone nomor setunggal menyang sapadha-padha kang wis kulina banget. Nomor kalih menyang wong kang derajate luwih cendhek utawa asor. Nomor 3 wong tuwa marang bocah utawa wong nom kang luwih enom. Nomor sekawan tumrap bocah sing durung bisa guneman genep. Nomor gangsal digunakake nalika ngunandika utawa omong dhewe. Niku wau panganggone basa ngoko lugu. Sakniki tuladhane basa ngoko lugu. Nomor setunggal, Bapak lunga ning apotek arep tuku apa? Ukara nomor kalih, Ibu arep lunga pasar tuku gula. Ukara nomor 3, Pak Lek nonton wayang ing bale desa. Ukara nomor sekawan, apa kowe wis mangan? Niku wau tuladhane basa ngoko lugu. Sakniki basa nomor kalih yaiku basa ngoko alus. Ciri-cirine basa ngoko alus yaiku kecampuran antarane basa ngoko kaliyan basa krama inggil. Krama inggil niku tataran basa nomor 3 utawa tataran basa sing paling inggil. Nah, sakniki panganggone nomor setunggal sedulur tuwa marang sedulur enom kang luwih dhuwur derajate. Nomor kalih garwane priyayi marang sing kakung. Nomor 3 wong enom marang wong kang luwih tuwa umure amarga kudu ngajeni. Nomor sekawan priyayi marang priyayi yen wis ngoko-ngokonan. Sakniki titikane basa ngoko alus. Nomor setunggal
kecampuran antarane basa ngoko lan basa krama inggil. Nomor kalih, sing dikramakake namung tembung kriya utawi kata kerja. Nomor 3, yen wonten ater-ater lan panambang tetep nganggo basa ngoko. Nomor sekawan, tembung kowe dadi panjenengan, tembung aku dadi kula. Sakniki tuladhane. Tuladha nomor setunggal, wonten ngoko lugu, Bapak lunga ning apotek arep tuku apa? Ngoko aluse, Bapak tindak ning apotek arep mundhut apa? Sing dikramake mung tembung tindak lan mundhut. Tuladha nomor kalih, Ibu arep lunga pasar tuku gula. Diowahi dadi basa ngoko alus sing dikramakna inggil mung tembung lunga lan tuku. Dadine ibu arep tindak, dadi ngoko alus ibu arep tindak pasar mundhut gula. Tuladha nomor 3, ngoko lugu, Pak Lek nonton wayang ing bale desa. Nah, tembung iki sing dikramakno namung tembung nonton. Dikramakno inggil dadi mirsani. Dadi ngoko aluse, Pak Lek mirsani wayang ing bale desa. Tuladha nomor sekawan, ngoko lugune, apa kowe wis mangan? Sing dikramake tembung kowe lan mangan. Tembung kowe dadi panjenengan lan tembung mangan dadi dahar. Dados ngoko aluse, apa panjenengan wis dahar? Nah, para siswa, niku wau bedane basa ngoko alus lan basa ngoko lugu. Sakniki basa krama lugu yaiku basa kang kadadean saka tembung-tembung krama kabeh. Dadi ciri-cirine krama lugu yaiku kabeh tembung nganggo basa krama. Sakniki pigunane krama lugu. Setunggal, wong tuwa marang wong enom nanging kepengin ngurmati. Nomor kalih, marang kanca sing wis kulino padha derajate lan padha ngajeni. Nomor 3, priyayi marang sedulur tuwa kang luwih cendhek derajate. Niki tuladhane. Bapak lunga ning apotek arep tuku apa? Diowahi dados basa ngoko alus. Bapak tindak ning apotek arep mundhut apa? Sakniki diowahi dados krama lugu. Bapak kesah wonten apotek ajeng tumbas menapa? Tuladha nomor setunggal, sakniki tuladha nomor kalih. Basa ngoko lugu. Ibu arep lunga ning pasar tuku gula. Basa ngoko alus. Ibu arep tindak pasar mundhut gula. Basa krama lugu. Ibu ajeng kesah peken tumbas gendis. Tuladha nomor 3, basa ngoko lugu. Pak Lek nonton wayang ing bale desa. Sakniki ngoko lugu, ngoko alus. Pak Lek mirsani wayang ing bale desa. Basa krama lugu. Pak Lek ningali ringgit ing bale dusun. Tuladha nomor sekawan. Apa kowe wis mangan? Basa ngoko lugu. Basa ngoko alus. Apa panjenengan wis dahar? Iki diowahi dados basa krama lugu. Menapa sampeyan sampun nedha? Niku wau tuladha saka tembung ngoko lugu, ngoko alus kalian krama lugu. Niku wau babagan basa krama lugu. Sakniki nomor sekawan, basa krama alus. Basa krama alus yaiku
kabeh basa nganggo basa krama inggil. Dadi nganggone tataran basa sing paling dhuwur inggil. Niki panganggone nomor setunggal wong enom marang wong tuwa. Nomor kalih batur marang bendarane. Nomor 3 murid marang gurune. Nomor sekawan andahan marang pimpinane. Nomor gangsal kanca karo kanca sing durung kulina. Sakniki tuladhane basa krama alus. Nomor setunggal ngoko lugune bapak lunga ning apotek arep tuku apa? Ngoko alus bapak tindak ning apotek arep mundhut apa? Krama lugu bapak kesah wonten apotek ajeng tumbas menapa? Krama aluse bapak tindak wonten apotek badhe mundhut menapa? Tuladha nomor kalih basa ngoko lugu ibu arep lunga pasar tuku gula. Ngoko alus ibu arep tindak pasar mundhut gula. Basa krama lugu ibu ajeng kesah peken tumbas gendis. Diowahi dadi krama alus ibu badhe tindak peken mundhut gendis. Tuladha nomor 3 ngoko lugune Pak Lek nonton wayang ing bale desa. Ngoko alus Pak Lek mirsani wayang ing bale desa. Krama lugune Pak Lek ningali ringgit ing bale dusun. Lajeng dadoske krama alus Pak Lek mirsani ringgit ing bale dusun. Tuladha nomor sekawan ngoko lugune apa kowe wis mangan? Ngoko alus apa panjenengan wis dhahar? Krama lugu menapa sampeyan sampun nedha? Dadoske krama alus menapa panjenengan sampun dhahar? Nah, para siswa, niku wau andharan babagan basa ngoko lugu, ngoko alus, krama lugu lan krama alus, tataran basa, basa ngoko, basa krama lan basa krama inggil. Nah, para siswa, kula kinten cekap semanten. Sugeng pepanggihan malih ing pasinaon saklajengipun. Tetap semangat sinau neng omah. Sugeng makarya. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.